Mbak Win ta iki, ya Allah, sampean ta. Iya Mbak Yus. Ya apa kabare? Alhamdulillah sehat. Lha sampean nggone omah iki ta saiki? Iya Mbak, tak tuku omah iki. Walah. Kene lho Mbak, lungguh kene Mbak. Berarti tonggoku nyari sampean ta. Aku soalnya Pak Danang ngono tok, gak karo bojone. Lah kok sampean Mbak Win? Iya Mbak Yus, lah iki omah sampean ndi iki Mbak kok tekan kono? Lah kono iki anakku. Iya. Ya Allah, lah sampean kerjane ndi Mbak saiki Mbak? Oh alah, aku gak kerja Mbak, wis ning omah ngene iki. Walah gak kerja Mbak, sampean ya Allah di sekolah dukur rek, masuk sarjana iku jadi ibu rumah tangga. Iya, wis gak apa-apa Mbak, ambek ngomong anak Mbak. Lah iki sampean emang kerja ta Mbak? Kerja rek, saking prei aku. Walah, ya isih ana waktu berarti sampean Mbak yo kerja ambek ngomong anak. Wis kerjaku Senin sampai Jumat Mbak, Sabtu Minggu prei. Enak ya Mbak, ya nang kantor berarti Mbak. Ya iyalah rek, sesuai jurusan. Makanya eman sekolah dukur-dukur kok gak dimanfaatno, piye? Iya sih Mbak, alhamdulillah. Tak traktir mangan wis engko. Nang ndi kan Mbak? tetangga baru, ya kanca lawas rek gak popo tak traktir mangan. Yo gak apa-apa. Nang daerah ndi? Daerah Candi kene lho. Sampeyan kan wong anyar karo ndi. Tak duduhi nggon mangan enak, rame laris pisan. Apa jenenge Mbak? Rumah makan suka-suka, sembarang panganan ono. Wah, kathik regane murah-murah enak. Ruame iku luwaris. Apa jenenge rumah makan Mbak? Suka-suka. Iku kan rumah makanku sing duwe aku Mbak. Aku gak kerja tapi aku buka usaha. Temenan ta rek iki. Mosok sih? Loh iya, iku rumah makan sing duwe aku. Ya Allah, jadi ku rumah makannya sampean. Ya wes ayo Mbak, tak traktir ranggonku sampean bebas pilih semua menu gak usah bayar. Wong ya sing duwe aku wae kok tak traktir mrono. Wobol, dadak dek iku bos wae. Ya wes mon ya, Mbak. Iya, Mbak. Lek sampean kepengin mrono, ngomong ae WA aku, nomorku pancet kok, Mbak.